ndang cepetan. Oh, selak mendung iki lho. Oh. Acuh, Dik. Wong aku tangan mek loro, sikil mek loro, boyokku wis dengkeken wisan menawa kebuacut. Boyok nyelang kuli ta tukang ngono lho. Ah, bojone iki ngandeng-ngandeng mbok dieman. Saiki lho sampean pikir ya, sedina iku tukang 150 kuline 100 durung mangan, rokok, kopi dan lain-lain iku. Itu ngo sak minggu iku piro? Entek piro jajal. Lah memanfaatkan sampean lak penak rodok ringan. Ngono ae kok protes. Wis ta lah, hemat. Kok ngono ae. Sambat ae. Ndang tandang selak mendung iki udan iki lho selakan. Ora tandang-tandang. Anjene sampean kebuacut, Dik. Wong lanang situk iki ya mbok dieman. Aja dikongkon kerja ngene-ngene iki berarti boyok iki deloken boyok bengkong iki lho wisan. Anjene kebuacut, Dik, demboke metu dhuwit titik-titik ngono lho. Engko lek semisal ngenekku bengkong, berobate ya pira? Aman iku mau mikir. Saiki wis dina apa wis sore wisan. Wis jam 5 iku lho, satene surup kon tandang. Acut, Dik. Wis saiki aku sing tandang gawe sampean rokono kono masak wis. Aku tak tandang gawe nukang ndek nguli iki lho. Wis aja ruwame tandang ana ndangan. Lek ora ditandangi wis bengi ora tak kei wis turu njaba. Lho, Dik. Ya aja, Dik. Kok bengi pijat, refleksi. Badan capek letih, lemah dan lesu iki lho boyok bengkong. Dik. Waduh, Dik.